Halo guys, kita akan belajar istilah virus corona. Siji ODP. Orang DPS. Salah. ODP itu orang dalam pemantauan. Sakit mah dorong, cuma lelungan ning luar negeri. Sing anak corona nih. Nomor loro PDP. Pang DPDP. Salah. PDP itu pasien dalam pengawasan. Makan pilek-pilek semit, membawakan sakit beneran, mangkan diawasi. Nomor telu suspek. Sakitnya serti parah, ya pilek, ya watuk, ya sesek, wis kabeh lah sing dirasa. Nomor 4 positif. Nakin ki sing dites karo dokter, sing wis bener-bener sakit corona. Nomor 5 lockdown. Salah. Lockdown iku aja aweh, nana sing manjing atau lelungan ning wilayah daerah atau negara. Nomor 6 social distancing. Social distancing iku aja lelungan, aja ngending-ngending, aja ning kemol, aja ning pasar. Wis ning omah bae pokoknya mah megegeg. Sing kepitu isolasi gena wong sakit. Jadi sing sakit iku dikurung ning rumah sakit, ndak ora endi-endi. Sing kewolu karantina guna wong sehat. Iku hampir mirip karo social distancing. Wis pokoknya meneng bae ning omah. Sing kesanggo work from home. Iku segala pegawaian digawe ning omah, belajar ning omah, kreativitas ning omah, kabeh ning omah. Sing ke-10 imported gas. Iki uang sing ketularan gara-gara lunga ning luar negeri. Pokoknya sing nana coronane be. Sing ke-11 epidemi. Iku penyakitnya cepet nyebar, gampang nular be pokoknya mah. Sing terakhir pandemi. Penyakitnya wis kelas dunia, sing kena udah kita doang, wong luar negeri gak kena. Nah, itu istilah dalam coronavirus. Semoga bermanfaat. Jangan lupa subscribe. Wong Kiduan Pixur. Ini banget, Kang.